eh Kanjeng Mbok Cange ketemu Dinda limbuk tercinta Mbok piye kabare Suwulan muput wulan poso aku ora pernah jumpa dengan dirimu Mbok Pak Gundul kepiye apa sing batur iki mau Pak Gundul lho oleh ngomong iki nganti sak terang-terange lah ngomong piye kabarmu sewulan muput poso iki aku ora pernah berjumpa dirimu ngono Mbok kabeh ya ana wayahe aku sengaja ora menemui dirimu mergo aku takut tak mampu menahan pandangan mataku sehingga dapat membuatku membatalkan niatku membatalkan pahala puasaku ngono Mbok bukan membatalkan puasa lho ya membatalkan pahala puasaku nah aku punya sesuatu aduh Pak Cange kula Pak Gundul iki Cange iya maklum simbok iki wis tuwa wis padha lalinan bloko Pak Gundul kepiye Mbok pancene sawulan muput iki aku urung pernah ketemu marang awakmu tentu tegese aku iki tetep padha sehat kabeh aku karo mbok ana ing kene iki tentune padha-padha ya seger kewarasan ora kurang apa siji-siji wae ora kurang Pak Gundul ya alhamdulillah yen ngono kabeh iku ya piye ya aku ya melu seneng melok ndongake aku krungu saka kaduan iki mau padha mbahas bab sesandingan sisian Bu mbok menawa aku tekan kene iki iso ngudari permasalahanmu menawa wae aku iso ngusadani apa sing dadi pokok permasalahane Mbok Pak Gundul kepiye apa sing diaturke marang awakmu iku pancen ana benere Pak Gundul sing tak rembu karo Kanjeng Mbok iki mau nih ana sangkut paute karo masalah bab sesandinganku sing metu sametu aku iki dadi gegojekaning para kancaku ananging Pak Gundul iki ngono ora ana hubungane karo awakmu loh monggo dhisik masalah ora ana hubungane karo aku masalah iku ora dadi apa sing dadi pokok permasalahane iki aku kepengen dadi sing iso ngudari permasalahanmu Mbok tembung tegese kepiye ta Pak Gundul loh ngene Kanjeng Mbok ini Cange kepiye Pak Gundul ngene yen miturut aturmu kaya mengkono mau kowe kepengen duweni sisian supaya nek ora iso diaje karo kanca-kancamu yen nalikane awakmu iki ana ing refreshing nondi wae mlaku sak maku Mbok tentene kabeh iku kudune duweni rasa sing duweni rasa iku ayem atine ayem tentrem rasa ning nikmating Gusti kang tumancep ana ing ati lah iku perlu digoleki perlu diluru bareng-bareng tegese piye Pak Gundul tegese ngene anane aku teka kene iki ngono mau krungu saka slenting-slenting kupingku tak padam tak panjang dari jarak jauh ternyata Limbuk sama Mbok Cange lagi ngobrol ngobrol bab tentang sesandingan yang ngene iki ngene lho ya aku iki ape mengutarakan sesuatu mbok menawa iki ngono dadi pinemune aku pinemumu pinemune Cange supayane pokok permasalahan iki iso dirampungke dirembukke lah hubungane karo kowe iki apa ta Pak Gundul lah monggo dhisik kowe iki mang bab sesandingan
kowe isin aku mlaku-mlaku dhewean. Lah iki ngono aku mbok. Kawit jaman kae ya jaman kae mbah apa ngene aku duweni rasa katresnan marang awakmu, Bu. Lah Pak Gundul, kepiye? Iki kok ngantur apa ngantuk, Pak Gundul? Loh, kepiye lah iki lah. Aku wis ngomong panjang kali lebar ketemu luas. Tembung tegese apa sing tak utarake apa sing tak aturke iku wis tak pikirke nganti sing sak temene. Ya kabeh iki wis tak rasake, kabeh iki wis tak utarake supaya apa sing dadi rasane atiku ya tak pandhake marang awakmu mbah kepiye mbah apa tetep kowe iso nampa mbah ora tetep tak aturake. Ngono, Bu. Pak Gundul, kepiye? Sepurane wae apa sing ku aturke iki pancen tak tampa. Temu tegese tak tampa iki ora tak tampa dadi sesandinganku ngono ora. Ananging apa sing ku aturke iki tak krungokke, tak cermati, tak pikirke supaya nek apa sing dadi sak mlaku mengko bisuke kabeh wis tak wanti-wanti. Loh. Apa sing buat wanti-wanti, Bu? Yen pancene aku dieci karo kanca-kancaku mergo aku rung duweni sesandingan lan supaya nek aku iki duweni rasa ayem tentremku ing masa depan ya tuntune aku kepengin njalin katresnan marang apa sing tak rasake. Ananging Pak Gundul kabeh iki ora sangkut paute karo awakmu. Senajan awakmu duweni rasa kang gedene banget gedene marang aku nanging ngapunten ing sak prayoganing atiku sak dur-dure ngucapake aku nyuwun pangapura Pak Gundul. Loh, kepiye lah iki lah. Lah kok dadak nyuwun ngapura apa salahmu? Ngene Pak Gundul. Aku ora iso nampa katresnamu mergo aku iki ya tak anggap kowe pakdeku. Loh. Alah Gusti. Piye lah iki lah. Limbo. Kepiye Pak Gundul? Kepiye mau tak rungokke meneh. Sepurane wae sing banget gedene marang aku nguterake iki Pak Gundul, aku ora iso nampa katresnamu marang aku nganggep awakmu ku dadi ya pakdeku. Lah dalah. Pakdemu. Kapan aku rabi karo pakdemu, Bu? Iki kan temu mung paribasan Pak Gundul. Iya. Ngene lho, Ndul. Simbok iku ya melu ngrungokke. Pancen simbok iki duweni rasa sing ora iso dipaksa. Mbah kepiye wae. Ya. Sing jenenge wong tuwa iki duweni ndukung apa sing dilakoni anake. Yen pancen iku apik lan prayogane. Tembung tegese ora mlenceng saka aturane agama lan apa lan tembung tegese mendukung yen limbuk iku ya kudune duwe rasa karo kowe. Ananging prayogane iki masalah bab katresnan. Limbuk ora duweni rasa karo awakmu kudune ora iso dipaksake, Ndul. Ngene lho tak critani Limbuk lan kamu dinak Limbuk. Dicange ya ngene. Kabeh iku kan padha mergo jalaran tresna saka kulino. Iku Pak wis ngerti tak tembung iku. Senajan saiki urung ana rasa kang tumumbuh ana ing atine awake Limbuk. Ning ngene. Percaya besok yen kowe ngerti apa segedene katresnaku marang awakku, kowe iso ketun ngurimu yen ora iso nampa katresnaku. Ya sing ngene wae Pak Gundul. Kepiye? Senajan aku ora iso nampa katresnaku, tetep awake dhewe tetep silaturahmi. Tak anggap iki saudaraku, ya sedulurku, kabeh wong muslim iku dadi sedulure. Ya iku mesti, Bu, mesti. Kabeh wong muslim iku kabeh dulure. Nanging iki masalah bab katresnan. Ngene ya. Aku ya ora apa-apa. Aku iki mau kan mengusulkan diri. Mbok menawa aku ketampa. Delalah kok ora. Ya alhamdulillah.
Alhamdulillah ya po. Dadi aku ora penasaran apa sing tak rasake, sing tak pendem ana ing atiku, wis tak uterake marang dirimu.